mandek nganggo deg-degan. Ya mestine parian. Parian. Mlaku ngetan paling ngulon apa setya tekelakon. Wajik dicampur roti muga bu ati banyak rezeki. Waru-waru doyong mas doyong ning pinggir kali jamu mapintar ngomong mesin wajik bisa nyontoni. Tuku cangkir sak tutupe pikir nasib bangsa. Enak lagu lawas ki malah waru penak. Ha iya. Waru doyong doyong nang pinggir kali. Ayu moblong moblong nek disawang resep ke ati. Betul. Tuku wajik kecemplung sumur. Terus muga bu ati panjang umur. Amin. Saya tak kuiket gak mau kok ngelem terus ah. Hah? Kok ngelem terus ya ada karep ngono apa piye? Jek pisan gas. Apa? Waru-waru doyong mas. Doyong neng pinggir kali. Ayu moblong-moblong yang disawang merak ati. Tuku wajik dicampur arit. Wajuk campur arit lemangan piye? Parian. Tuku wajik dicampur arit. Bu Atik njaluk duit. Oh, kuwi tak karepe iki. Enten-entenane kok. Ora ki mung jon. Nah. Tuku apa nek? Tuku nongko. Sik. Kene mor wis tuku. Aku wis tuku. Nah, kono aja tuku. Lha ki pon didit tak tuku. Yo mangan bae nakno. Nah, mangan. Mangan apa umpamane? Mangan rujak, mangan sego. Oh, mangan sego. Lawuh tahu. Aku daya bojone ayu. Kuwi sombong. Sombong. Lah bojone ra dilem piye wong bojone mung siji. Lah padune wedi. Menyang Solo tuku. Ora kok aku, ora kok aku iku ora kok wedi. Lah opo? Pekewuh. Podho wae. Kuwi podho wae. Eh, iki lho sangka wedine karo bojo. Heeh. Sayake bojone dipeme iki lho. Mlaku ngene iki lho. Sangka wedine karo bojo. Ora, ora nek. Aku tau ngerti kok nang omahe omahe kene. Lah ki ora mergone kuwi rak nang kono. Heeh. Lah kira ana dipepe nang gone anu nang genter tau kae. Heeh, genter. Gandeng kowe liwat aku luwih mlipir-mlipir ngene iki. Lah ngopo? Wedi to tagi utang. Lah kira nek pekewuh mergo sayake bojone dipepe. Oh, ora. Ki malam ini ayo bengi iki kowe rak basa Jawane. Basa Jawane. Iso ta kowe basa Indonesia mbok jawake iso? Lho ya iso. Oh iya. Aku wong Jawa wet lahir cilik diajari tau basa Jawa. Heeh. Lah ya nek rak praktis basa Indonesia. Ya praktis basa. Ya nek praktise praktis basa Indonesia tapi perbendaharaan kata itu tetep basa Jawa akeh. Akeh basa Jawane. Wong sinau basa Jawa kuwi wis sinau karakter urip. Lan uga dengan secara otomatis Bis. Wong sinau basa Jawa kuwi sinau subasita tata krama sopan santun. Kapasite building ning kono kuwi. Tes apa? Kapasite building kene ra melu ya. Gak ketut aku kuwi. Dadi nek misale diajak diabani, siap ngono. Wah. Lah ngono. Siapa kita? Wah. Ora ono nek kuwi takok kok. Siapa nah, kita? Siapa kita? RRI Surakarta. Betul. Lah ya kuwi jiwa kursanya ning kono kuwi. Bener. Iya. Ya. Mula mbaleni iki mau. Malam ini keramuan tamu kehormatan. Siapa? Ora ngerti. Ora ngerti aku. Ora ngerti. Ora roh aku. Kana sing ora ngerti kana. Mulane anu ki golek informasi. Oh. Kowe ngerti ra? Ora aku tekane telat kok. Aku ora mbok kandhani kok mau. Mula sing ora ngerti ki takon. Lah kok ya rene? Lah aku ya ora ngerti, aku mau diomongin nek ana tamu kehormatan ngono tok.
Tak kira-kira ya, kemakimu. Kemakine lancang jenenge. Lancang. Nek ora kleru kuwi, pejabat Kota Surakarta. Weh, Semarang. Surakarta iya. Oh iya. Oh, Pak Lurah. Oh, Pak Lurah Mojosongo teko kae. Takon teko, Pak mirsani, Pak. Aku ngono. Lurah Jurang Kambil ya teko. Teko. Lurah Jurang Sawit. Lurah kuwi ana singkatane. Apa? Ngulur-ulur barang sing turah. Ah, tegese. Amarga rono-rono kan sumbangan pirang-pirang. Kira dulur-dulur rono sing turah ki ndi ngono. Ya pancen ngene, lurah ki ngulurke barang sing turah bener. Bener. Dadi Pak Lurah kuwi kudu fleksibel. Ya. Ibarate amar wong cilik ya ora ketok gedene. Bener. Amar wong elek ora ketok baguse. Oh, padha iki ya. Amar wong waras ketok edane. Nah, amar wong edan ora ketok sugi, apa ora ketok waras. Ora ketok waras. Nek carik Carik, carik kuwi nyacahke barang sing murak-marik. Oh. Bahkan administrasi desa. Betul. Iya. Terus mudin. Mudin. Mudin kuwi gelem ngemut nek entuk idin. Sing tegese apa? Tegese mangkene, mudin iki lak nyambut gawe urusane ora mung donya tok. Urusan akhirat barang mergo piyambake nangani keagamaan. Bener. Dadi gelem mangan barang sing halal. Oh. Kuwi mudin. Dadi dimun nek wis entuk idin. Nah, bayan. Bayan kuwi nek obah kaya ayan. Sebabe lho tegese ngene Pak Bayan iki nek nang desa kuwi dadi ujung tombake masyarakat. Oh, contohnya nggo wong digawe. Wong digawe mantu kuwi wit pembentukan panitia, midodareni, tempuke gawe pas resepsi ngantek pembubaran panitia tuh Pak Bayan ujung tombak. Kuwi Bayan. Mula nek obah nganti koyo wong ayam. Oh meneh kaya sing saiki kondisine iki lagi arep pemilu iki. Pak Bayan tugasnya kaya banget. RW kandhane. RW kuwi rekoso wae. Nenek RT? Nek RT kuwi rekoso terus. Oh iya. Aku kene ngomah dadi RT lho. Rekosone. Bar magrib agek nyantai karo bojo wargane teko. Nah. Pak RT niki nyuwun tanda tangan kangge golek surat keterangan. Pak RT tanda tangan. Jam 10 mapan turu didodoki. Pak RT, Pak RT, ana apa? Niko Mbah Jamin kali Mbah Mitra padu, aku ndameke wong padu. Jam 12 bengi aku mapan turu digugah meneh. Sapa? Pak RT, enten maling. Aku nangani maling. Lah kok jam 3 wil cek didodoki. Jam 3 esuk. Heeh. Didodoki ngopo? Enek wong demenan. Bola yo wis. Sing jeneng mulo yo bener. Aku ora wani nangani. Bener. Aku bareng iki gak wani nangani. Sebab e? Wis demenan cah kuwi lho. Kancamu ya? Kancaku dhewe ya. Lho, justru nek kanca dhewe kuwi malah gampang ngandanine. Heeh. Tangi ngene, Kang. Saiki kudu sing ati-ati. RT. Tahun 2024 iki nek wis bar pemilu, jenenge ora RT. Ganti? Diganti. Weh. Apa? Kepala Daerah Tingkat 7. Kok intelekno? Dadi nang pucuk gunung ngono. Saya kira kepala daerah tingkat 1 sopo. Daerah tingkat 1 ini gubernur. Gubernur. Tingkat 2 bupati. Bupati. Tingkat 3 camat. Camat. Tingkat 4 lurah. Lurah. Tingkat 6 bayan. Lah tingkat 6 kuwi RW. 5, 6. 6 RW. RW. Nah, RT kan tingkat 7. Jadi sebenarnya nek pamannya nggon Pak Hargian undang Pak RT ini dumateng bapak kepala daerah tingkat 7 kasuwun foto kalian pengantin. RT gleling. Kepala daerah kuwi. Kepala daerah tingkat 7. Kuwi jenenge menghargai. Heeh. Perlu dieling saiki kondisine arep pemilu iki kudu sing ati-ati. Iya, pancen. Iya. Dadi saiki kudu kaya bapak-bapak ngono kuwi saiki ya kudu sing ati-ati. Heeh. Aku tak takon. Arep pemilu? Iya. Arep pemilu. Kuwi carane ngerti nek awake dhewe wis kedaftar ngono piye? Nek ngono kan neng gone kelurahan wis ana daftar pemilih tetap. Wis disebar neng gone papan-papan neng gone pos kamling kan wis ana kabeh. Yen nganti jenengmu ki neng kono urung terdaftar, sampean ndang lapor. Lho kok jenengku urung ono? Kamu kok aku yo duwe hak pilih. Sesal neng endi pom neng nang dapil neng endi ngono. Bisa digoleki engko dibalekke. Lewat online? Bisa. Lewat online bisa. Bisa digoleki juga. Nonton daftar lewat RRI. Oh ya genah bisa sekali dong sih. Lah kowe arep nyandi karyan kok nek arep lewat RRI kuwi yo. Maksudnya arep ning balapan. Lah iya kuwi yo lewat RRI. Maksudnya iki takok kuwi mau kok. Ha yo takok yo lek genah cetha. Kuwi nang gone dalan Pak RT mesti Pak RT pirsa. Oh iya. Mesti pirsa. Kono kowe catet ning warga ne kono. Terus kowe nek ngerti nang kono lho Pak RT niki kok kula dereng
terdaftar neng daftar pemilih tetap tengah temeriki tengene nenggone nenggone pemilih piro kono kan ya, TPS TPS piro eneng tapi kok ngomong neng orang daftar ya kudu men yang diusulkan ke Pak RT lan umpama pas pemilu kuwi sampean adalah ono acara neng luar kota sampean yo pengen menggunakan hak pilihnya bisa jenengan apa tuh kertas undangan itu dibawa ke TPS terdekat dengan mendaftarkan dulu karo nggawa KTP itu bisa untuk memilih di situ. Jadi KTP ini gunanya oke banget. Gunanya oke banget. Sejene nggo golek utangan iso nggo apa-apa kuwi. KTP ngomong nggo golek utangan tok. Lah le ya enek wong KTP Kamso kowe. Kok Kamso? Kampungan desa. Ora. Iya. Bahane kok Ibu Ati. Ojer kok ora apa-apa. Lah ya. Ora apa-apa. Ini nek saiki sing rada rada gawat. Apa? Iki bawa bapak iki ati-ati. Heeh. Iki gandeng wektu iki kondisine rada pemilu rada panas rada anget. Ati-ati. Kudu saiki wis nyelot kelurane nggone ning nggone RT nggone aku saiki eneng aturane. Apa? Aturan apa? Wong lanang bengi metu nguyuh cekel. Genteng mentok. Sing toko RT-mu ki ngono kuwi aturane genteng iki lho. Kuwi iso gawe wong lanang nguyuh kok dicekel ki lho. Peraturan apa kuwi? Lha lha kuwi aturane dhewe-dhewe lho. Lah sebabe ngopo? Nek ora cekel macir-macir. Sik to, sik to, sik to. Piye to ki? Maksude, po yen nek wong lanang pipis kok lepas setang po yen. Maksude dicekel ki mau? Dicekel dhewe. Iki ora dong to, Kang? Yo. Angel kok kuwi. Oh, tegese ki dicekel. Anu ta? Lah lha piye le? Tak kira nek ditangkap Alek dicekel Alek. Imron, kuwi nek wong lanang. Lanang. Nek wong wedok? Wedok ya ora ning jaba. Ora itu ya. Dadi harus di tempat masing-masing. Mula mendekati hati-hati. Pemilu ki apa dinane wis nyelot cedak nyelot cedak. Awake dhe tetep kudu menjaga kondusif. Nah. Apa-apa ana wis ben kondusif. Ojo nganti ben tetep ayem tentrem ayem aja. Aku seneng nek dhek iki ngomong bahasa Inggris ngene seneng. Lah ya wong kono ki apa-apa iso kok. Apa-apa iso piye nyati ki Inggris senan. Lah mulane kuwi mergo ora iso muni R. Lah sing ape lah. Ayo dolanan. Dolanan gendingan. Tamu kehormatan dari Semarang disuguh. Oh iya. Kingklong klintong numpaan dong ngebel kingklong klingklong krayak krayak saekotong kantong bolong bolong adi ngadang adinda goyang Semarang iringane bulan kendang rebab kambang ilang samar atiku ora sumelang ora cemplang kumandeng goyang Semarang. Mangga Bu. Klintong klintong numpaan dong ngebel kingklong. Klingklong. Krayak krayak seekor sang kantong bolong. Bolong. Hati ingatkan adinda goyang Semarang. Iringane bonang kendang rebab kambang. Hilang samar hatiku ora sumelang ora cemplang kumandeng goyang Semarang. Senang tenan. Semarang ibu kota Jawa Tengah. Jawa Tengah. Jawa Timur ibu kota Surabaya. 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 Jakarta ibu kota daerah istimewa Jakarta, daerah khusus ibu kota Jakarta. Lah iya ibu kota ngendi? Ya Jakarta. Salah. Takokku ki rungokno to. Piye to ki? Semarang ibu kota Jawa Semarang Tengah. Ibu kota Jawa Tengah. Surabaya Semarang, ya. Cilik, Jawa Tengah gede. Jawa Timur Surabaya ibu kota ne
Surabaya. Nah, saiki nek Jakarta ibu kota Indonesia. Piye to kowe iki, Don? Kok iso Jakarta ki daerah khusus ibu kota. Aku takoke nek kowe beda meneh, DKI. Mula nek anu ki sok maca TV. Terus ayo nyawang koran. Rungokke RRI ben tambah wawasan. Wawasan. Baca pinter-pinter. Baca pinter-pinter. Kuliah. Kuliah nang ngendi, Dek? Ya ngendi-ngendi. Kuliah nang ngendi-ngendi iki lho. Lha ya tergantung universitasnya sing gelem nampa no. Lho, kuliah iki aku dilu satu si universitas daftar. Lulus lagi kuliah nang universitas liyane meneh. Nah. Lah kok kuliah nang ngendi-ngendi iki? Jurusan apa kowe? Ya sok ngetan. Sok ngalor. Kita cari. Jurusan S, jano, S4. Jurusan jano, jurusan S4. S4 jurusan komunikasi massa eneng bahasa Inggris. Komunikasi massa eneng bahasa Inggris eneng. Apa kowe IT eneng. Terus ana jurusan sastra. Sastra. Hukum. Hukum. Pendidikan. Aku kedokteran. Elok. Kedokteran nih. Dokter hewan. Weh. Mergo ning omahku ki aku ngingu kucing, ngingu kirik, ngingu kethek. Oke. Okay. Ingon-ingonmu. Heeh. Nanti aku nganti ning omah ki ora iso mbedakke ndi bojoku, ndi kethek. Ngono kuwi ora iso. Ya bener. Saking okeh ingon-ingon. Lah saking kepinter le sekolah. Kepunjulen wis. Paling angel lho dokter hewan ki. Lah kok iso? Nek dokter umum genah sing pasiennya manusia. Heeh. Ditakoni sakitnya apa? Ya. Oh pusing, obati. Ya ta? Nek kewan? Heeh. Sing digawa kuwi sapi. Pak dokter niki sapi kula lara. Ora mbok tekoki. Lah arep nekoni apa semaur? Kowe lara apa? Disuntik ya. Moh. Ngono ki tok ki. Dadi pintu dokter hewan. Hewan dadi ora usah takon wis ngerti larane. Oh sapi ki gejalane ngene. Oh mulak no bapakmu dhisik meling. Meling piye? Kowe sok mben nek biasane kan nek akeh to dokter ki sing entuk bojo pasiennya kan akeh banget. Oke. Dokter umum, dokter spesialis kan entuk bojo pasiennya. Bener. Lah kowe dhisik lah di meling pakmu ora entuk bojo pasienmu. Heeh, mula aku waktu neng kon dokter spesialis, heeh. Dokter spesialis jiwa. Iya. Ora sida aku. Mergo engko pasienku mesti wong rumah sakit jiwa to. Heeh. Nah, ora mungkin tak aku entuk wong edan. Lha terus kok kedokteran hewan sisan? Kok dokter hewan. Lah, terus akhirnya malah aku entuk bojo pasienmu dhewe. Heeh. Ngel iki. Piye to kok pasienku dhewe piye ta? Dokter hewan. Sasire kowe kan arep njupuk jurusan kejiwaan. Heeh. Wedi kok nek ngantek entuk bojo wong edan. Wong edan. Akhire kowe to njupuk jurusan dokter hewan. Lah mulo kowe entuk pasienmu dhewe to? Heeh. Oh, sapi sing dituntun ya iki bojone. Ya menawa kok ya tuntun ya bojone. Bojoku ki wong. Lho. Ning pasienmu to mbiyen? Heeh. Kae iki ngene lho. Gara-gara aku dokter hewan kena ngopo bojoku tak tambani dhewe. Heeh. Kudune ning nggon dokter umum. Iya. Ning tak tambani dhewe mergone dheweke kuwi saben dina ki mung gayemi. Dadi lemu. Mula terus tak suntik. Jus. Nah, poso dek. Oh. Ning saiki bojone dadi ora pati lemu. Penak ndek bojone iki wong iki apa-apa ki ditarep ora gelem kok. Lha piye? Kowe gelem dhek, Ram? Mo. Kae sapi sing mangsuli. Lah ya kan pasien to. Apa dole gayem to? Mula kuwi. Ki ngene, momongane dhewe. Heeh. Kuwi ra ijik nom. Lah iya lah wis ijik bocah. Lah iya. Kudu dididik, diajari. Kudu diajari piye carane. Kang ndek duga. Nah, bener. Ngono. Isi kok nek nganti mlebu alas heeh iki rak digladi bebedak ya carane carane goleke buruan iki kaya ngopo upamane upamane kowe engko ngajari ya ta upamane ana gajah
wajah temlek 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 kudu piye ana-ana kuwi ajar ana engko ya ning ya ya ora apa-apa engko tak ajar gampang wis monggo den jawab awake dhewe yo ngerti aku tak kandhani monggo den mas alah ora usah ngono kuwi mung karo aku lho yo tak ngono barang kene iki apa aku karo kowe padha-padha lek tukang momo ampunten lho Gus celelekan alah wong karo kanca lho yo biasa ngono lho wong kok nek ajare kaya kaya aku iki kaya sapa ngono e nyuwun pangapunten mergi iki urung bodho yo urung bodho iso njeluk apa iso nek wis bodho anu kowe kowe wis tau baris ta lah yo klino aku tau dadi prajurit kek diabani prajurit shot balik kanan gerak hadap kanan gerak hadap kanan gerak maju jalan monggo Pak Manji pun dangu tali nggih anu wong niki wau boyo do dikandani ora tak omong sing ora tanggap Sasmita kupingmu kuwi ngapunten nggih Den nggih nun sewu wis mama wis yo wis yo lho tegese iki wis diam wis sing wis diam oh nggih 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 matur nuwun piye paman anggonku gegladen